Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. وقد قال ربنا جل جلاله في الكتاب العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال أيضا في آيات أخرى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد ngarsanipun para sesepuh pinisepuh ingkang kinabekten ngarsanipun Bapak Dukuh Bapak Takmir ingkang kita hormati, Ibu Bapak sedaya jamaah pengaosan buka bersama Masjid At-Taqarrub Surabaya ingkang kita hormati rahimani wa rahimakumullah. Langkung rumiyin sumangga kita tansah ngunjukaken rasa syukur ngarsanipun Allah tabaraka wa taala awit paringipun mapinten-pinten nikmat ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula panjenengan sami. Manggahipun para ulama nikmat menika dipun bagi dipun ponto dados kalih ingkang sepisan saged kawastanan nikmatul muqayyadah. Nikmatul muqayyadah menika nikmat parsial, nikmat juz'iyah, nikmat ingkang boten kebak. Nikmat menika kanthi conto kula panjenengan sami kaparingan rejeki. Kula panjenengan sami kaparingan sehat. Kula panjenengan sami kaparingan bahagia gesang kalian garwa putra. Kula panjenengan sami kaparingan gesang lan sedaya nikmat kadonyan menika kawastanan nikmatul muqayyadah. Agayat kalian nikmatul muqayyadah menika nedahaken bilih Gusti Allah menika Maha Rahman, Maha welas dhateng sedaya makhlukipun. Nikmat muqayyadah menika dipun paringaken Gusti Allah dhateng sedaya makhlukipun boten terkecuali. Sae menika menungso, sae menika jin, iblis, setan, sato kewan, tetanduran lan sanesipun menika sedaya pinaringan nikmat saking Gusti Allah menika. Ing saengga Allah menika nggadahi asma Ar-Rahman, nenjih Maha Welas. Mila wonten ing salah satunggaling ayat menika kasebataken Allah paring dawuh wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha. Lan ora ana kewan kecilik kang gremet ana ing sak dhuwuring bumi kejaba Gusti Allah kang nanggung rejekine. Menika nedahaken Allah menika Maha Peparing. Jamaah rahimani wa rahimakumullah, nikmat ingkang kaping kalih Allah paringaken dhateng kula panjenengan sami nggih nikmatul mutlaqah. Nikmatul mutlaqah menika nikmat ingkang sampurna. Nggih nikmatul iman wal Islam. Kados pundi kok pun wastane nikmat ingkang sampurna? Amargi nikmatul iman wal Islam menika minangka kunci
kunci kula panjenengan sami menika benjing wonten ing dinten akhirat saged mlebet swargi, saged kaparingan nikmatipun Allah wonten ing dinten akhirat. Tanpa nikmatul iman wal Islam menika kula panjenengan sami boten saged pinaringan nikmat wonten ing dinten akhirat. Menika nikmat ingkang sampurna, nikmatul iman wal Islam ingkang kedah kita syukuri. Salawat sarta salam mugi tansah katetepna dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumedak garwa putra para sahabat, para tabi'in, linambaran pandonga mugi-mugi kalebet kula panjenengan sami ingkang tansah ndereki sunnah-sunnahipun, ngugemi syariatipun dumugi yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, alhamdulillah menika pepanggihan kula panjenengan sami ingkang kaping kalih. Ingkang sepisan kala wingi pun ngendikaaken Ustadz Imam ngendikaaken babakan wonten ingkang emut Bu, urip mung mampir ngombe. Kala wingi ngendikaaken ngombe, sak menika ngendikaaken upa. Sing damel judul niki pokoke sing didamel ngombe kalian upa niku. Upa menika menapa Pak Bu? Upa menika sekul ning ming saimlik ngoten nggih Bu. Nggih. Menika upa menika basanipun kedadosanipun saking pantun pari. Menika nedahaken bilih basa kita, basa Jawi menika basa ingkang sugih ing tembung. Menawi basa Inggris pantun pari menika basa Inggrisipun apa Pak Bu? Rice. Nggih ta? Menawi basa Jawi pantun pari. Menawi sak mangke sampun pun panen niku nek basa Inggris nggih tetep rice. Ning nek basa Jawi dadose gabah. Nggih ta? Nggih. Pun tambah setunggal. Gabah niku menawi pun giling nek basa Inggris nggih tetep dadose rice. Ning nek basa Jawi beras. Dereng mengke menawi pun liwet pun mangsak. Nek beras dadosipun sekul, nggih sok-sok dados bubur, Pak. Nggih ta? Nggih. Basa Inggris nggih tetep rice, Pak. Nggih. Terus pun kalah tikel tekuk niku. Ketambahan kala wau menawi namung setunggal kawastanan upa. Basa Inggris nggih menawi namung setunggal nggih tetep rice. Dereng mengke menawi sekulipun mambu. Sekulipun pun damel napa legendar apa napa nika? Nggih. Lajeng pun damel napa peyek napa lempeng lan sanesipun menika benten malih. Menika nedahaken sugihipun basa Jawi. Alhamdulillah. Menika paribasanipun golek upa kelangan swarga. Sejatosipun wonten paribasan sanesipun wonten ing basa Jawi menika goleki uceng kelangan jelek. Sami ngetes nggih Bu. Terus basa Jawi nipun rumiyin mbok bilih pikantuk 9 niki sedaya. Alhamdulillah. Tegesipun menapa Bu? Pados uceng kok kelangan delek niku. Uceng niku napa? Uceng niku menawi kula panjenengan sami rumiyin nyeser wonten ing lepen menika pikantuk ulam ingkang alit sanget. Menika kawastanan cempilek napa uceng pilek napa nggih? Nggih. Nika ingkang kawastanan uceng. Pados uceng kok kelangan delek niku ategesipun sami. Madosi barang ingkang sepele boten wonten maknanipun, boten wonten manfaatipun ananging ngurbanaken bab ingkang estu ageng sanget ginanipun manfaatipun. Madosi upa niku rak wonten ingkang sade upa Bu? Mboten. Menawi sade nggih paling mboten sade sekul. Nek upa niku nggih mboten payu to? Mboten. Niku kok rila dumugi kelangan swarga. Niku rak gebah ngeten.
Kados pundi kok saged kelangan swarga, Mas? Mongko meng golek upo. Menika amargi kita menika ing sakmangke nggenipun pados pagesangan kadonyan menika ing sakmangke nerak ing paugeranipun agami. Wis mangsane leren kok isih diteruske. Wis azan Mbah Suseta wis azan kok durung mandeg nggenipun nyambut damel. Menika mengorbankan swargi namung kagem pados upo. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, kula panjenengan sami kedah emut lan mangertosi bilih tujuan kula panjenengan sami gesang menika namung setunggal. Menika ada dasar dawuhipun Allah tabaraka wa taala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Lan ora den ciptakake jin lan menungsa kejaba mung kanggo ngibadah, mung kanggo manembah, kanggo kumawula marang ingsun. Menika tujuan utama kula panjenengan sami gesang. Pun lajengaken apa dindek rumiyin? Nggih, pun terasaken nggih. Nggih. Terus tujuan kula panjenengan sami gesang menika kala wau kumawula ngibadah ngarsanipun Gusti Allah tabaraka wa taala. Mas nek ngono apa ya lehku goleki penguripan kadonyan iki ora klebu tujuan urip? Mboten, Pak. Kula panjenengan sami pados pagesangan nyambut damel ing sakmangke kagem garwa putra lan sanesipun menika sanes tujuan. Pados pagesangan menika namung sakderma srana. Dados mboten tujuan. Mila wonten ing tetembungan Jawi wonten kasebataken urip nggo mangan apa mangan nggo urip. Sing leres sing pundi, Pak Bu? Urip nggo mangan. Nggih. Ingkang leres ingkang mangan nggo urip. Dados dahar menika namung sakderma supados kula panjenengan sami menika saged nglajengaken gesang. Menawi sampun cekap nggih sampun. Mengke wangsul wonten ing tujuan kula panjenengan sami gesang nggih ngibadah kumawula dhateng Gusti Allah. Menawi pun walik urip kanggo mangan ing sakmangke nduruti hawa nafsu. Menika klendo. Ing kamangka tujuan kita ingkang kala wau numpuk arta bondo kadonyan, harta benda dunia sampai melupakan dunia, sampai melupakan akhirat menika estu kalian Allah tabaraka wa taala dipun awisi. Kadonyan menika mboten wonten reginipun wonten ing ngarsanipun Allah. Malah kathah-kathahipun nggenipun kula panjenengan sami pados kadonyan menika ing sakmangke supe dhateng tujuan kula panjenengan sami kala wau. Ing saengga nerak ing paugeranipun agami. Kasebataken wonten ing surat Al-A'la, bal tu'thirunal hayatad dunya. Lan sira kabeh malah padha ngoke-okehi uriping kadonyan. Menika Allah paring emut-emut dhateng kula panjenengan sami ampun ngantos ngathah-ngathahi numpuk-numpuk arta bondo gesang wonten ing alam kadonyan menika. Ing saengga wonten ing ayat sanes menika kasebataken surat At-Takatsur. Ayat pertama menika alhaakumut takatsur. Berfoya-foya menika ndamel kula panjenengan sami supe dhateng Allah tabaraka wa taala. Dumugi kapan hatta zurtumul maqabir, nganti kowe kabeh padha tumeka ing kuburan. Dados kathah-kathahipun kula panjenengan sami menika kok pados kadonyan nganti jungkir jempalik, sirah neng sikil, sikil neng sirah, ngantos dumugi napa
ngantos dumugi sedo menika rak jan lepados akhirat namung turahan-turahanipun nggih Pak. Menika wal a'yadu billah, ampun ngantos. Mila kula menawi saweg emut kalian kadonyan menika asring nggenipun salat menika maos kala wau Pak. Alhaakumut takatsur. Ayat sanesipun ing samangke sadha nggih maos wal asri. Sanesipun ugi sakmangke maos wailul likulli humazatil lumaza alladzi jama'a malau wa addada. Yaiku wong-wong kang padha nglumpukke arta bondo kadonyan banjur diitung-itung. Yahsabu annama lahu akhlada. Wong-wong iku mau padha ngira menawa arta bondo kadonyane iku bakal nggawe dheweke langgeng. Menika Allah paring emut dhateng kula panjenengan sami bab perkawis arta bondo kadonyan. Ing kamangka arta bondo kadonyan lan ugi pagesangan kadonyan menika mboten wonten manfaatipun ngarsanipun Allah. Ing saengga Allah tabaraka wa taala paring dawuh wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Lan penguripan ana ing alam kadonyan iki ora liya kejaba mung kanikmatan kang ngapusi. Kados pundi kok Allah ngendika ngapusi. Mongko ya nek nikmat niku nikmat tenan nggih Bu. Sing sugih brehwu nggih nikmat tenan. Sing gadah napa mobil mewah nggih raose nikmat tenan. Tangga tepalih ngalem nggih nikmat tenan. Sing dahar eca tongseng gule sate nggih eca saestu boten ngapusi. Ning kok Gusti Allah saged ngendikaaken kanikmatan kang ngapusi iki kedadosanipun kados pundi? Menika amargi menapa? Amargi sepisan kathah-kathahipun kanikmatan kadonyan menika ngapusi amargi nglenakaken kula panjenengan sami saking kewajiban. Menika sepisan. Kaping kalih kanikmatan kadonyan menika mboten badhe langgeng. Nggih sok ical amargi napa? Sedo. Nggih sok ical amargi sakit. Nggih sok ical cen ical. Ical amargi sedo. Mbok sugih kados menapa? Mbuh niku presiden, mbuh niku raja, kersa mboten kersa, kedah kepeksa. Mbuh rumiyin tindakipun numpak mobil, numpak pesawat, menawi sampun wekdalipun badhe numpak kereta. Kereta ingkang gadahi ban cacahe 6 ninjih ban menungsa. Kereta ingkang kawastanan Bandoso. Dipun angkut sami-sami wonten ing salebetipun guwa. Guwa ingkang boten wonten lawang, boten wonten jendela. Boten wonten sederek, boten wonten kanca. Kancanipun nggih namung setunggal ninjih amal soleh nalika kula panjenengan sami gesang wonten ing alam donya. Menika nikmatipun kadonyan menika badhe putus nalika kula panjenengan sami seda. Mila Kanjeng Nabi dawuh pangandikan aksimu min dzikri hadimil ladzat. Aksiru min dzikri hadimil ladzat. Oke-oke ana ngelingi kang iso medhot kanikmataning donya injih menika al maut, yaiku pepaten maut. Menika ingkang sepisan. Nikmat donya menika saged pedhot amargi kita seda. Ugi ing sakmangke nikmat kadonyan menika saged pedhot amargi gerah. Dados gerah menika Allah ciptakaken minangka rem dhateng kula panjenengan sami minangka tiyang-tiyang ingkang sami Islam. Saking nikmate donya le dahar napa kalau sate gule tongseng
Lajeng pun paringi Gusti Allah kolesterol. Niku kagem rem dhateng kula panjenengan sami supados menapa? Supados emut bilih nikmating kadonyan menika boten langgeng menika. Nggenipun ngunjuk kok estu napa? Manis, eco sanget. Menika Allah paringi diabetes gendis. Menika kagem rem dhateng kula panjenengan sami supados ngraosaken kadonyan arupi manis menika mboten kebangetan. Lan nikmat-nikmat kadonyan sanesipun menika wonten remipun. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, mila pados pagesangan kadonyan menika sejatosipun boten sebanding kalian rejeki. Bilih rejeki menika sampun pun taker dening Allah, sampun pun takdiraken dening Allah. Mila mbok jungkir jempalik tetep rezekinipun boten badhe pindah. Mbok le kerja saka esuk nganti bengi, nek dudu rezekine ora bakal kecan ya. Ananging mbok namung lenggah-lenggah menawi menika sampun dados rezekinipun, menika tetep dados, Pak. Nggih to? Mangpresane Mbah Slamet. Mbah Slamet niku sedinten-sedinten tindak wonten masjid. Lajeng momong ingkang wayah. Nggih sok dong nuweni kebon ngoten nggih, Mbah. Nggih. Kadosipun nggih mboten ngantos jungkir jempalik nggih mboten. Ning mangpresane menawi tanggal setunggal tanggal kalih rak tindak ten BPD. Nggih to? Nitih motor piyambak tindak BPD. Konduripun sampun nyangking soto kagem Mbah Putri. Menika rejeki. Boten sebanding kalian menapa jungkir jempalik menika. Menika misterinipun rejeki. Mila kadonyan menika boten wonten reginipun ngarsanipun Allah. Menika Kanjeng Nabi sampun paring menapa contoh. Bilih donya menika ibarat kula panjenengan sami menika menawi tindak wonten ing segara seganten pantai. Tindak pantai baru lajeng pun celopaken driji telunjuk menika Pak Bu wonten ing pantai. Lajeng pun angkat telunjukipun sakmangke toya ingkang nemplek wonten ing driji kula panjenengan sami menika ingkang kawastanan nikmat kadonya. Lajeng nikmat akhirat ingkang pundi? Nggih seganten ingkang jembaripun sak bumi menika nikmatipun akhirat. Mila menika leres bilih pados upa kok kelangan swarga menika bandinganipun jan boten wonten bandinganipun. Amargi tebih sanget ing antawisipun toya kok ming sak driji pun bandingaken toya seganten ingkang kebuak sak bumi menika. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, menika nedahaken donya menika kala wau boten wonten manfaatipun, boten wonten reginipun ngarsanipun Allah tabaraka wa taala. Wonten cerita sanes saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nalika menika Kanjeng Nabi menika melampah wonten ing sak tengahipun peken. Terus Kanjeng Nabi menika nggih mboten namung ten masjid terus menika mboten. Dumeh Kanjeng Nabi terus meneng masjid terus menika mboten. Nggih sok melampah. Nggih wekdalipun kagem keluarga. Nggih wekdalipun kagem lelenggahan kalian para sahabat. Nggih wekdalipun kagem ngurus pemerintahan menika Kanjeng Nabi. Mula dados tiyang ingkang paling sampurna. Menika Kanjeng Nabi menika melampah wonten ing sak tengahipun peken. Lajeng wonten salah satunggaling batang menika napa? Bangkai napa? Bangkai cempe ingkang tasih alit niku
turna talinganipun menika cacat. Lajeng mresane kados mekaten cempe menika pun cengkiwing Kanjeng Nabi, lajeng paring pengumuman dhateng para sahabat. Para sahabat, ana ora sing gelem nuku bathang cempe iki regane sak dirham. Sak dirham menika setunggal koin perak. Nggih pokokipun menawi pun konversi wonten ing rupiah nggih mbok pilih 3.000 ngoten pun. Menika pun tangleti Kanjeng Nabi. Kirang langkung para sahabat wonten ingkang kersa mboten Bu? Bathang cempe mboten wonten ingkang purun. Menika nedahaken para sahabat menika logikanipun melampah. Sinaosa ingkang nyade menika Kanjeng Nabi. Ning nek mboten wonten ginanipun nggih mboten wonten ingkang numbas, nggih to? Mboten kados sak menika nyuwun sewu, menawi ingkang dawuh menika ustad utawi ulama utawi kiai utawi habib menapa ning nek mboten mlebet logika, mboten mlebet ing agami kok tetep dilampahi. Mongko menika para sahabat menika menawi nabi menika dawuh kala wau ning kok mboten wonten ginanipun dhateng dunianipun utawi akhiratipun menika ugi mboten dipun tumbas kala wau. Mboten wonten ingkang kersa. 3.000 niku nek nggih tumbas sate pun angsal nggih Bu. Nggih, eman-eman nek nggih tumbas bathang cempe. Lajeng kados mekaten Kanjeng Nabi menurunkan standar harganipun. Ya wis nek mengkono ora ana sing gelem ora sah takdol. Sapa sing gelem jupuken nyo. Kirang langkung wonten sahabat ingkang kersa mboten Bu? Tetep mboten wonten. Lah wong bathang cempe niku nggih mboten wonten ginanipun. Nek gesang we saged dados balibul napa batibul nggih punika. Ning niki pun bathang namung saged dipun pendem. Lajeng para sahabat menika mboten ugi ingkang wonten ing ingkang kersa. Mila tibar menika Kanjeng Nabi paring dawuh, fa wallahi demi Allah la dunya ahwanu 'ala Allahi min hadza 'alaikum. Donya iku ora ana regane ngarsane Gusti Allah tinimbang bathang cempe iki ana ing ngarepmu. Menika donya mboten wonten reginipun dhateng kula panjenengan sami. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah. Lajeng sak sampunipun kula panjenengan sami menika mangertosi bilih donya menika mboten wonten reginipun, tidak ada harganya. Menika kita kedah mangertosi parameter tiyang menika sukses menika kados pundi. Menawi biasanipun rak menawi sukses menika sami ngendikaaken sukses dunia akhirat. Sukses dunia ya sugih, ya mulya, ya bahagia, lajeng ing sakmangke sukses akhirat menika mlebet swargi. Menika leres napa mboten Pak Bu? Leres menika menggahipun kula panjenengan sami. Ananging menggahipun Gusti Allah menika klentu. Menggahipun Gusti Allah sukses menika mboten wonten kok sukses donya menika mboten wonten. Donya menika mboten dianggep kalian Gusti Allah ing saengga Allah ngendikaaken sukses menika namung sukses akhirat. Allah paring dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh kang duwe nyawa bakal ngrasakake apa iku kang diarani pepaten maut. Wa innama tuwafauna ujurakum yaumal qiyamah. Lan ganjaranmu bakal diklumpukke ana ing dina akhirat, dina kiamat. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz.
lan sok sapa wae kang dislametake Gusti Allah saka genining neraka lan dilebokake Gusti Allah ana ing sakjroning surga yaiku kang kasebat sukses. Nah menika Gusti Allah nyebataken sukses. Dos sukses menika slamet saking genining neraka lan pun lebetaken Gusti Allah wonten ing swargi. Mboten wonten isinipun kadonyan sama sekali. Menika sukses. Mila kula panjenengan sami menawi wonten perkawis-perkawis kadonyan menika ampun khawatir. Menika mboten dados parameteripun sukses. Sing sakmenika saweg kathah perkawis kadonyan. Sing sakmenika saweg kathah perkawis keluarga. Dereng angsal pedamelan. Kok utange nggih numpuk. Kok sesuk dilit meneh nggih pun bukaan. Menika ampun kuwatir. Menika sedaya namung kadonyan. Bakalan wonten rampungipun. Boten kados perkawis akhirat ingkang boten wonten rampungipun. Jamaah rahimani wa rahimakumullah, sak sampunipun kula panjenengan sami menika mangertosi bilih donya menika boten wonten reginipun, menika kok terus nek ra ana regane apa ya aku terus rasah nyambut gawe. Nggih boten menika. Boten kados menika. Nggih tetep kula panjenengan sami menika kedah pados pagesangan kadonyan. Menika ampun kesupen. Mila Allah paring dawuh wonten ing salah satunggaling ayat wa bataghi fi ma ataqallahu darul akhirah. Lan padha golek sangu marang negeri akhirat kanthi apa kang Allah paringake tumrap sira kabeh. Terus ingkang Allah paringaken dhateng kula panjenengan sami menika minangka modal. Menawi Ustadz Imam kala wingi ngendikaaken minangka investasi. Sing diparingi arta bondo kadonyan kathah nggih sumangga kita ginakaken semaksimal mungkin kagem beribadah di jalan Allah. Infak, sedekah, zakat, fakir, miskin, yatim piatulan sanesipun. Ingkang sakmangke pinaringan wekdal ingkang selo nggih sumangga kita ginakaken kagem sinau maos Al-Qur'an, ibadah lan sanesipun. Menika. Ananging kala wau kasebataken wala tansa nasibaka minat dunya. Lan sira kabeh aja padha lali bagianmu, nasibmu ana ing alam kadonyan. Terus saking ayat menika nedahaken bilih pagesangan kadonyan menika namung saderma aja lali. Aja lali goleki penguripan nggo anak bojo. Aja lali bayar sekolah bocah. Aja lali nyaur hutang lan sanesipun. Namung saderma aja lali. Ananging menawi perkawis akhirat Allah paring dawuh wa bataghi golek ana. Menika ateges kula panjenengan sami menika pun dawuhi pados. Sanes aja lali. Menawi kula panjenengan sami sak menika rak kualik nggih Pak Bu. Biasanipun pados kadonyan menika pol-polan tumpuk tinumpuk ing saengga supe dhateng akhirat. Terus menawi emut mawon sakmangke emut akhirat. Menika malah kualik. Mila menika kula panjenengan sami kedah ngatos. Ananging kala wau ingkang kita sebataken bilih ampun amargi donya menika mboten wonten reginipun ngarsanipun Allah kok terus nglokro. Bar niki kondur terus sesuk aku tak rasah nyambut gawe.
Lah wingi ustate neng Atakorup jarene ra ono regane kok donya iki. Nggih ta? Menika ampun. Kasebataken wonten ing salah satunggaling asar menika cerita saking para tabi'in, para tabi'ut tabi'in lan ulama sanesipun para sahabat ugi ingkang menika sak ngandhapipun hadis. Dados sanes hadis ananging ngendikanipun para sahabat ugi para tabi'in. Menika wonten salah satunggaling cerita bilih ingkang sesilih Abdurrahman bin Zaid menika salah satunggaling pemuda tabi'in zaman rumiyin menika nyuwun pirsa dhateng salah satunggaling ulama ingkang kawastanan sesilih Salamah bin Dinar rahimahumullahu taala. Duh Pak Lek Salamah bin Dinar kula menika sedih. Ya gene kok sedih Le Abdurrahman. Kula menika kok gadah raos remen dhateng kadonyan. Menika kados pundi? Ingkang mangka remen kadonyan menika boten sae dipun awisi dening Allah. Lajeng Salamah bin Dinar rahimahullahu taala paring dawuh pangandikan, sakjane ora apa-apa seneng marang donya. Saderma lehmu seneng iku ora nganti nerak ing paugeranipun Gusti Allah. Ora ngliwati wates-wates halal harame Gusti Allah. Lajeng Salamah bin Dinar menika nyebataken salah satunggaling dawuh firman Allah tabaraka wa taala. Menika wonten ing surat Ali Imran. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawat minan nisa. Wis didadekake endah tumraping menungso rasa tresna marang syahwat. Sing sepisan syahwat marang wadon. Terus kakung menika nggadahi syahwat dhateng putri. Menika estu leres Bu. Terus bapak-bapak menika ugi nggadahi syahwat dhateng putri. Ing saengga ampun kaget menawi sinaosa sampun sepuh ning nggih tetep remen menawi mresani putri. Mila menika bapak-bapak ngatos-atos nek mresani putri langsung merem mawon. Menapa istilahipun agami menika ghodul basar. Menika paningalanipun menika pun tundukaken. Ning nek sakniki nggih menawi pun tundukaken mongko pas nitih sepeda motor nggih awrat ya Pak Bu. Mboten saged. Dados sak menika kersa mboten kersa biasanipun mresani putri menika langkung-langkung wonten ing mergi menika nggih tetep kepeksa nggih. Nggih ngeten iki kepeksa ning ngremenke. Nggih. Aning saged-sagedipun para bapak menika kita hindari kados mengken. Menika ingkang sepisan raos tresna, raos syahwat dhateng ingkang kawastanan putri. Semanten ugi kosok wangsulipun ing sakmangke putri ugi gadah raos tresna dhateng kakung. Menika ngendikanipun Salamah bin Dinar menika sampun fitrah paringanipun Gusti Allah. Istilahipun menawi basa kula panjenengan sami menika gawan bayi. Sampun boten saged ical mekaten. Ingkang kaping kalih wonten ugi raos tresna wal banina. Raos tresna dhateng lare-lare alit ingkang lucu-lucu menika. Rak sedaya sami remen nggih Pak Bu menawi mresani lare alit. Kula nggih semanten mula sak menika kula sampun gangsal menika. Gandeng remen kalian lare alit. Sing ngalahke namung Ustadz Rahmat Budianto. Dadosipun Ustadz Rahmat Budianto menika jan remen sanget kalian lare alit. Langkung remen timbang kula. Ning mboten ngrasani nggih niki Pak Bu. Mboten wonten. Nggih menika.
Ingkang salajengipun raos remen dhateng wal banina wal qanatiril muqantarati minal dhahabi wal fiddah lan arta bondo kadonyan kang tumpuk tinumpuk saka emas lan perak. Menawi sak menika mboten wonten kadosipun keping emas keping perak menika mboten wonten nggih. Nggih pokokipun arta pun ngoten mawon. Rekening nek sak menika nggih. Menawi rekeningipun menika kebak rak nggih remen to Pak Bu nggih. Nggih, mboten wonten ingkang mboten remen pun paringi arta. Menika fitrah gawan bayi. Tiyang kok remen kalian arta menika fitrah. Ing saklajengipun pun dadosaken Allah ugi raos remen dumateng wal khailil musawwamati lan kuda-kuda jaran-jaran pilihan. Nek sak menika nggih mboten wonten jaran. Kanthi conto kula panjenengan sami lenggah-lenggah wonten ing teras dalem kok dumadakan wonten deler rawuh ndugekaken pajero. Wonten ingkang mboten remen Pak Bu? Remen sedaya, sinaosa dereng saged nyopir pokoke ditampi. Nggih to Pak Bu? Wala pajero, tangga tepalih mengke mesti sami remen ugi mresani. Wah, kono kuwi wis duwe roda papat wae gedhe banget. Menika kala wau gawan bayi remen dateng pajero menika mboten dados masalah, mboten dados menapa. Sak derma sak dangunipun menika mboten nerak ing paugeranipun Gusti Allah. Saklajengipun kala wau sampun menapa kemawon Pak Bu kala wau. Pisanan kalian An-Nisa putri, menawi kakung remen kalian putri. Menawi putri remen kalian kakung. Kaping kalihipun wal banin lare-lare alit. Wal qanatiril muqantarah kalian arta bondo kadonyan. Nomor 3 kalian jaran-jaran kuda-kuda kala wau pajero nggih saged. Lajeng ing sakmangke saklajengipun wal an'ami wal harf lan kewan-kewan ternak. Sinten ingkang boten kersa, boten remen kewan ternak ingkang kuatah ngoten nika? Sedaya remen. Malah minggu kepengker dipun umumaken Pak Dukuh wonten ingkang ngremeni mendanipun Mbah Kliwon nggih Pak Dukuh. Niku nggih sami, niku nggih gawan bayi remen kalian menda niku nggih sae. Ning ampun nerak ing paugeran. Mendetipun dalu niku sahur-sahur kok wis mbak-mbek kula nggih mireng kala rumiyin. Nggih. Kula kinten menika namung dereng pun pakani, terus mboten medal. Ning enjing-enjing Pak Winardi menika ngendika Mbah mau ki arep ilang wis ditahleni. Menika nedahaken remen dhateng sato kewan menika minangka gawan bayi. Fitrah. Ing saklajengipun wonten ugi remen dhateng al-harf. Al-hars menika napa? Tetaneman, tetanduran, woh-wohan lan sanesipun. Menawi mresani kebon menapa wonten mriki Bu? Kebon apokat wonten? Oh dereng mawon nggih. Rumiyin nggih programipun Pak Dukuh. Nggih kebon klengkeng. Wonten nggih Pak Bu. Kuning pun sampun pun betengi nggih. Kebon klengkengipun Kang Mas Ratno. Menika remen ingkang mresani. Wah melu seneng. Ning ampun mresani kebon tela gantong sing kilen masjid menika mboten sampun mresani Pak. Menika mboten ngremenaken. Mboten nate pun upakara menika. Dados mboten ngremenaken. Menika sedaya minangka fitrah. Mila Allah ngendikaaken zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Kuwi kabeh kanikmataning kadonyan lan Allah nduweni papan kondur kang luwih becik.
saengga Allah menika ugi boten melarang kula panjenengan sami menika menikmati kadonyan. Menika sederek panitia dumugi ngong menapa dos pundi nggih? Saderengipun. Nggih, pun maksimalaken mawon nggih menika tesih kawan dasa 6 mengke pun tambahi sekedhik supados genep jangkep. Lajeng Allah paring dawuh sabibaripun menika kul a'unabbiukum bi khairim min dzalikum. Ngendikakno he Muhammad apa sira kabeh padha gelem tak duduhake bab kang luwih becik tinimbang iku mau kabeh, tinimbang kanikmatan kadonyan ingkang kala wau kita sebataken. Lil ladzina taqau 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anhar. Tumrap wong-wong kang padha takwa ngarsanipun Allah menika pun janji kalian swargi ingkang ngalir wonten ing sak ngandhapipun menika sungai-sungai. Wa azwajum mutahharah wa ridwanum minallah wallahu basirum bil ibad. Lan ugi Allah badhe nyediaaken wa azwajum mutahharah lan garwa-garwa ingkang selalu suci. Menika benjing wonten ing swargi. Mila nikmatipun swargi menika mboten saged pun bayangaken. Sinaosa wonten ing Al-Qur'an menika pun sebataken kados ingkang kala wau. Ning sejatosipun benjing menika benten. Swarga terus ngisore wonten kali-kali. Menika menawi kula panjenengan sami mbayangaken paling endah menika kados menapa Pak Bu? Rak nggih sak saged-sagedipun namung sing ten TV nika to Pak Bu? Sing paling endah pokoke. Mboten saged maksimal, mentok pun ngoten niku. Ning wonten ing swargi benjing pokokipun benten sanget. Semanten ugi ing sakmangke widodari. Saendah-endahipun bapak-bapak menika mbayangaken widodari. Paling endah kados menapa Pak mbayangaken widodari menika? Boten saged mentok maksimal namung sing ten TV menika to Pak Bu? Nggih, mentok namung kados mekaten. Ananging wonten ing akhirat benjing menika estu benten sanget. Ayune tikel teko. Lan widodari ingkang paling ayu benjing wonten ing swargi nggih ibu. Ibu-ibu menika benjing wonten ing swargi menika langkung endah, langkung ayu tinimbang widodari. Alhamdulillah. Mila dhateng ngarsanipun para bapak mangke menawi kondur menika mangendikan kalian ibu. Bu sesuk ki kowe iki luwih ayu timbang widodari. Mula rasah tuku pupur, rasah tuku ginju. Sesuk ki bakale luwih ayu. Menika nikmatipun swargi, widodari. Dereng mengke wa anharum min asalin musaffa. Kali kok saka madu. Menika nek mbayangke kali iki saka madu kados pundi Pak Bu? Nggih ming madu nika botol-botol nika dicurke ten kali ngoten nggih Pak Bu. Mentok niku madu rasa nika sing legi-legi niku. Ning akhirat menika swargi benjing menika estu benten sanget. Nikmatipun kados pundi menika benten sanget. Ugi ing sakmangke wa anharum min labanin lam yataghayyar ta'muh. Kali kok saka susu sing rasane ora bakal kecut. Niku kados pundi Pak Bu? Susu menika paling eca wonten ing kadonyan susu napa? Nggih Indomilk menika lah nggih Pak Bu. Nika sebut merek mboten menapa. Wontene namung menika. Bendera napa sanesipun menika. Maksimal mentok nggih ngoten niku raosipun wonten ing kadonyan. Ning wonten ing akhirat benjing estu benten sanget. Ugi ing sakmangke wa anharum min khamril ladzatin lisyaribin. Kali kok saka khamr miras lezat kanggo wong kang padha ngombe.
Nek mbayangke wonten ing kadonyan kados pundi lezate? Wonten ingkang saged mbayangaken? Nggih, mboten saged. Nggih saged pun bayangken napa nika bintang kejora, napa menika anggur oranye, napa menika peci miring, napa menika menawi luar negeri menika ngendikanipun wonten ingkang langkung eco, ingkang kawastanan wine. Kula nggih boten ngertos niku rasipun kados pundi. Wonten ingkang nami martini. Menika Itali, Pak Bu. Menawi kula panjenengan sami martini menika wonten ing Jawi nami salah satunggaling ibu-ibu Martini. Tak nggih mboten wonten nggih Bu menika. Menawi wonten Itali menika kawastanan saking Homer naminipun Martini. Menika ngendikanipun estu lezat sangat. Ning menika sedaya boten wonten bandinganipun dhateng kanikmatanipun Homer wonten ing negeri akhirat. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, menika gambaranipun sekedhik babagan nikmatipun swargi. Menika boten wonten bandinganipun dhateng nikmat-nikmat kadonyan ingkang kula panjenengan sami padosi sak menika. Ing saengga mila kula panjenengan sami menika saged menapa muhasabah. Bilih donya menika namung sementara, donya menika mboten langgeng, benjing sak wekdal-wekdal Allah saged ngersakaken kula panjenengan sami kondur ngarsanipun Allah ing saengga kondur wonten ing akhirat. Wonten ing alam kadonyan menika kula panjenengan sami kedah nyiapaken kathah-kathah sangu kagem sowan ngarsanipun Allah. Allah paring dawuh wa tazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa. Lan padha golek sangu ana ing alam kadonyan. Sak temene sak becik-becike sangu yaiku sangu takwa. Ibu bapak rahimani wa rahimakumullah, mbok bilih sakmenika sampun badhe ngancik wektalipun azan, kita pungkasi kanthi ndedonga sinarengan. Mugi-mugi Allah nebihaken kula panjenengan sami saking godhanipun kadonyan. Kula ingkang ndedonga, para jamaah sami kasuwun ngamini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka antas sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbar hammina. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina. Allahumma la taj'alid dunya akbar hammina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten ingkang saged kita aturaken wonten ing kalodhangan sonten menika kathah lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, kita laksanakan acara yang pungkasan di Mekopanto. Hai, saya betul-betul untuk diangkat pulau. Kira-kira acara wanita yang seperti ini, karena tempatipun pulau John Pantutan. Semoga kita tetap pengawasan wanita yang nanti wawasan. Alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu, sampun jemaah juga saudara wanita yang Bapak Ibu sekalian. Semoga diberkati nanti mau sekolah. Mungkin kita Bismillahirrahmanirrahim.